Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jojoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplop. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Weh lah. Weh. Waduh Petruk. Aku njaluk Wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah mancing wonten ing Taman Pintar. mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat. Wis ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo Gong nusul iki? Andelo kanan ndara wae ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Kulawarga. Minggir tenan minggir. Truk lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki anggo kowe. Menika kagem Ki Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakul bamaem nek gari balung krokotana. Sia-sia. Nang ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa Diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Edan tenan. Iki kamar sapa ya? Kamarku. Waduh, gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya.